Satu lagu kembali spesial buat semuanya. Selamat menikmati. Ya Bapak. Bakalan teni baliku si sewekang kartonyono aku pamit bablas luno
janji. Terima kasih semuanya yang udah nonton. Luar biasa. Ayah, pribon semoga dilanjut kembali. Aurora, Rena Mobis, Mas Kerry, Mahesa. Perdana Rekod Surabaya ada Aurora. Rungokno jerit atiku iki sing bingung nata
Yang di rumah kita juga terbang lagi, tetap berkembang ya. SMP Indonesia. Awan bengi ora iso turu.
Kok keding aku opo pancen iki wis nasibku. Balimu tak tunggu, aku kangen esem lan guyumu. Mas Jerry. Salsa Arcel Music. Yen ono masalah iso ngomong api-api sayang, ojo terus ilang gawe atiku bimbang. Rodo dewasa sithik lah ngapura
Perdana Record Surabaya. Loh, Mas Nono rek aku sedikit. Luar biasa. Dine sak wajare ae anggonmu nyambut gawe wong duit ra ono cukupe disyukuri dinikmati ae mlaku sak mlakune trimo ing ati trimo ing batin trimo ing pandum. Spesial buat Nemova seluruh Indonesia. Kalian luar biasa. Dino tambah dino umur saya tua sing padha ilinga aja terus mikir donya eling keluarga kanggo sang musuh tua kerja ya kerja nanging sak mengkono ra eling rino lan wengi wong duit ra kowo mati awak iki bakal mati eling-eling marang Gusti mung siji wewelingku iki ojo
wit ragawa mati awak iki bakal mati eling-eling marang Gusti mung siji wewele